Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, hey, hey, hey. Selamat datang semua. Lihat hati kami semua, dirayakan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, merayakan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Jok grok. Ada apa-apa? Grok. Diteruskin. Ngawur kan. Serasa nganu kobra iki. Serasa jare Mas Doni serasa SM. Kae sing mburi dhewe. Heh, sing mburi dhewe kae malah ngopo? Dada-dada terus apa? Oh iya. Yo tak kancani. Hooh. Niki kapureh nganu nggih para pamirsa sedaya. Kapureh mametaken Mak Endang, beliaunya sedang sakit nggih Mas Lukman nggih. Sakit. Karena baru sakit jadi tidak bisa menghadiri acara di malam ini. Wis, pomen sak kabehe teko dipasrahke karo kene. Pokoke gentone kaya mburi dhewe. Gentone mburi dhewe kan dipasrahke kaya. Rene sik, Mak. Dipanggil iki. Di gameli-gameli Mas, gameli Mas. Seperti yo, seperti. Wah, gameli sik. Siap. Tak dudut Mariadi Mariadi bahaya. Wemik. Ya Allah aku ki dires nek iki. Sampean dhewe kendel pendekar kok.
Nek kok metune jam 1 iki lho. Ora apa-apa. Goro-goro. Karang nek udu menungso iki lek ngetokke bengi kok to, Mak. He? Udu menungso piye? Udu. Ha iki mah mbahne demit. Ngono. Gak men lek ngetokke bengi. Mau rung mangsane. Jen enak iki ngetokke bengi. Ngono. Apa iki? Nek awan iki sumuk. Ngono. Kemringet dari kemringet. Setahu apa, Mas? Wis. Nek bayar kurang 20.000. Apa? Mbak? Nggih, ngaturaken. Apa iki? Ulang tahun nih Panji Wirareno. Piye? Napas tuwa. Ambeken, ambeken. Piye napas tuwa apa piye? Ditoto, ditoto. Nggih, kagem Panji Wirareno, mugi-mugi lancar. Amin. Tanggapane. Amin. Sedaya grup Panji Wirareno diparingi sehat. Amin. Amin. Apa? 14 tahun apa? Wis krungu mang. Gase kok ya mak ya le teko rene. Oh, gase. Kene urung mulai aku steko. Tekan gone metune jam 1. Goro-goro. Goro-goro. Bahaya ta? Bahaya banget. Bahaya pakai banget. Aku kowe kok ngejak bola pedot kok. Ya digoyangkan sih. Yo siapke sik jajal kena siap. Gelak. Siap. Oleh. Keka, kek bolo-bolo kontrolmu kalo. Nanti toh. Tak dudung. Sapa toh? Eh, kalo. Tak dudung. Oh, alah kui planu pedot kui. Ya siap ke ya. Sok, brok. Aku guguk ngurung mangsane. Apa kok guguk? Aku ora bisa guguk. Aku ora ndek buntet lho. Ora ndek buntet. Buntete nang dhuwur. Ora ndek buntet. Buntete nang arep. Piye Pi Mas Yen piye nek ngono kuwi Mas? Oh, iki Mas Yen to. Mas Yen. Mas Yen kuwi ora doyan nggon aku. Ora. Tapi piye? Bosen. Bosen. Kok mrene nek mak kok ganti dekek ngarep. Retro. Apa iki? Apa lagune? Wah. Yo. Ayo brokon jong ngawruno. Rukune Islam, rukune Islam ayo iku. Sahadat loro rukun kang suci, rukun kang suci. Bisa siro kelawan ngaji. Pimpin done ngakon isolas, kambing telune, kambing telune bayar zakat. Pengepat poso ono ing bulan Ramadan, beng lima gaji lamun kuasa. Ini negeri namanya Jawi, namanya Jawi. Kalau kami nama Islami, kami Islam sudah terang. Asal jauh dari pangeran. Ayo brokon jong ngawruno, rukun Islam ayo iku limo. Sahadat loro rukun kang suci, bisa siro kelawan ngaji. Kamping pintone lakoni sholat, kamping telune bayar zakat. Anu lho iki. Apik iki. Ki lho Mas, nek arep nyalahke iki ki lho. Pojoke lho lah kene. Lah iki lho. Iki lho.
Iki lho sing nang ketiplak iki lho. Sing iketan iki lho. Sing iketan iki lho. Iki lho sing iketan iki. Pisan iki sing konangan. Sing mau peng pira to, Gean? Oh, peng telu. Ora apa-apa. Pemanasan. Langsung. Wajib kepisan gas yo. Kae mbre dhewe trane nopo lho, malah. Nek tiba kok malah nglotok pecah watuman kok. Ya depan-depan. Wajib ngain lanang wadon luru ngilmu. Wajib ngain lanang wadon luru ngilmu. Ojo lirene yen durung rusak bojomu. Ojo lirene yen durung rusak bojomu. Ya ya ya. Wajib kain lanang wadon luru ngilmu. Aja liren, aja liren, yen durung rusak bojomu. Aja liren, yen durung rusak bojomu. Rabiku ya, rabiku asale agawe menang, rambiku asale agawe menang. Kinar mong suna, kinar mong suna, nulungi maring sembahyang. Kinar mong suna, nulungi maring sembahyang. Tulungi maring sembahyang. Nesu, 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 nesu. Ketuane ngapa? Ketuane nesu, nesu. Huruh kono, huruh kono. Wijane sing ngajari sapa to? Ngisin-ngisinke. Ulang taune kok digawe kok ngono kuwi piye? Contone aku ki lho. Embo. Ayo karang pedot kuwi mau. Tak duduk. Wah, ya jelas. Dot dot. Ah, cari kowe sak jam ora metu. Ling ising maksude. Nyanyi, Mak. Ah, aku kok kon dhewe kok nyanyi. Ya ora apa-apa, wong kancane akeh sakmene kok dhewe. Nyanyi apa? Ya sak karepmu wis to. Bojo loro. Bojo loro. Saya dawa to. Mak. Mak. Mae. Mari tak apa pirang. Iki pirang sasi, iki pirang sasi. Lek sampean ro wingi kae to. Dalah. Sampean sampean ora ngerti. Kelingan nepuke semas. Ayo. Iya. Kaya nek ngono. Iya. Kan aku periksa dideke kowe. Mosok to? Heeh. Ngimpi berarti aku. Ora, mrene kene jane kono arep nyontek nang ngarep nek mah kleru nemburi. Apa iki? Mak suntik bokong. Oh ngono. Ora disuntik apane. Enak suntik burine ganjel. Ganjel to, ganjel to, ganjel to. Ya, Mak. Bojo loro. Karo kono ya. Iya. Wong ngarani garingan pirang-pirang bagus-bagus ngene kok. Dah. Ndak iso turu aku kok. Tu wajar berkati
Merdeka. Apa iki? Ora ngerti onde-onde. Onde-onde. Onde mande. Onde-onde bengkong. Onde mande onde-onde. Onde mande. Onde-onde mande. Onde-onde mande. Nek lungguh sing genah kuwi lho projol kuwi lho dase. Kok tak dadar kapok kowe engko? Ayo dintek dintek kapane? Ya Irfandi, ronce-ronce kembang wangine mumpir-mumpir kumilang ojo siro menga-mengo miturut dawe pengeran. Ya Irfandi, ronce-ronce kembang wangine mumpir-mumpir kumilang ojo siro menga-mengo miturut dawe pengeran. Monggo lega engkang segeto urip irone ngalam donya urip ora kena semoyo opo iki rada ngantuk kok kaya pisan endi sapa to sapa iki tersangkane oh rada ngantuk apa mas yo lanjut.
lumayan untuk pentol loro, Mak. Oh, oh. Orangnya itu, pentol loro lumayan. Slopret, slopret, kempul ngungkung gendang riala ketipung nyimpal bonang loro salen terus slopret belom jarang kembang nyoklang meraih ikan macan mangkap bakap bakap bujang kanon kalian reyong mustaka kageman reyong mus nyoto jauh. Joget ilang. Ilang. Oh. Sing joget ilang. Tak kira-kira arep cepat. Melayu-melayu nguker dus iki ngilang.